Yo me. Kangge keluarga besar Bapak Hajat bareng Ibu Hajat. Yang punya hajat, Kangge Bapak Dati.
Ibu Dwi, Bapak Taryo, Ibu Rame bareng Bapakmu, Dibuangmu, Bapak Kusing, Ibu Daryem, kanggo Bapak Dapun nih bareng Ibu Rui. Bulak kerep kono. Salam saking Kulaniki, salam saking Citra Nada, salam Bapak Yayat sayang, Bapak Kayot. Aduh sayang, pada tawer tawer ngorgan Citra Nada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanggeng ngormati Ibu Besan, Bapak Besan, Minangkasing paling sayang dewek. Duh Ibu Besan, Ibu Besan, Ibu Besan, Minangkasing paling eman dewek. Apaan Jenap? Ibu Ajat, matur suwun. Ibu Ajat. Bu Ajat ngucapakan matur kesuwun. Aduh Ibu Ajat. Ibu Ajat. Ibu Ajat. Ngucapakan matur kesuwun. Bapak Taro. Minangkane Bapak Taro dewe. Bapak Ajat sing paling sayang. Paling eman Bapak Taro. Bapak Taro. Bapak Taro. Bapak Taro. Aduh Allah yang kangge ngormati keluarga B.I. Isang. Siapa mani jenok? Kangge ngormati Bapak Besan sarang Ibu Besan nih. Sarang saking keluarga Bapak Besan ngucapakan matur kesuwun. Ngucapakan siapa mani gua? Sok aku minum. Salam saking Citra Nada, salam saking Kulaniki, salam saking Citra Nada. Dosa ketemu karo kula niki apa duh simbae pengantin simbae pengantin simbae pengantin sareng sinten mali wae kangge ngurmati sembok liyangap sembok liyangap aja sembok. Apa wah? Sembok liya. Salam saking sembok liyem, salam saking Kulaniki, salam saking Citra Nada. Yo salam saking Citra Nada. Iyo.
jaluki wa. Aja nasi keliwat pem. Jaluki kape. Nah. Nah, singkono.